Yo, jenenge tuku parfum kok dijajal, Mbak. Mosok anggar dituku tuku ora cocok kok piye nek. Aduh, aduh. Wis ki mayar kawae lah. Ya sakin ra sido iki. Ah, ora cocok jajal lah ya. Iya, iku pas sakit sok sing suku lele. Ya, aja. Kelah duwe. Iya, wis ya wis. Suwon. Nggih. Aja grudel. Ora. Apa mas? Ini mau nyari-nyari dulu. Ini berapa mbak? Itu 16.000. 16. Oh yang ini? 11.000. 11.000. Kalau kopi ini mbak? Kopi 16.000. 16. Iya. Kalau yang ini? Itu 3.000. 3.000? Uh-uh. Itu sini 3.000? Iya, itu banyak isinya mas. Mahal ya. Kalau kopi yang ini mbak ya? Itu mah murah 5.000. 5.000, enak nggak? Kurang tahu ya, aku nggak ngopi soalnya. Ini kemasannya kok macam ini ya? Namanya juga kopi murah mas. Kalau mau yang kemasannya bagus ya yang itu sebelahnya. Yang ini? Uh-uh. Yang ini? Oh, itu 11.000. 11.000? Iya, tapi dapat cangkir cantik. Teh 5.000? 6.000. 6.000. Iya. Oh, gula? Gula 13.000. Enggak 12. 13. 13. Ini 500-an, Mbak ya? 100.000 yang atas, yang bawah ya Bu yang 500. Yang bawah sini yang 500-an. Iya. Ini 1.000-an. Oh, yang ini? 2001. Wow. Nah, ini ada teh ini berapa ini, Mbak? Itu murah, 1.500. Enak enggak? Enak. Kalau dikasih gula, makanya beli gula. Ya, Mbak, ya, cuma ini. Rp1.000. Asoinya mana? Ini 2.000. Ini mbak ya? Kasih ya. Misi mbak ya. Iya, sama-sama. Yuhu. Apa, Le? Rokok Surya. Siji. Ya. Ada. Ini lagi mbak? Biasa nih. 24. Heeh. Parfum iki piro nane? Sing cilik 10. 10. Nah sing gedhe? Sing gedhe 15. Tak coba ra iki. Entuk. Ye. Kurang wangi. Mosok kurang wangi. Iya, kan ya nih kok. Wah, campur-campur malah. Iku mabuk engko kancane jenengan niku engko. Wis lah, iki wae lah. Besok wae ya. Wis. Iki duite. Nggih, suwun. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa biasane rokok Surya 1. Iya, iki lek. 24.000 ya. Heeh, oh, si ajek regane. Jajan. Delok-delok nang Mbak ya. Ya, arep ngendi? Emang lha pelu yasinan arisan nang kono. Nang ngene Pak RT. Sing ngiringi ya, Mbak ya. Waduh, aku ya lali, Lek. Tuku uang paling wingi wis. Aduh, wah, apa ngumpul-ngumpul malah aku kaya ngene, Mbak. Jajal, Mbak ya? Ya. Lek kata ora semangat tuh nah, wong jajal ngene anda. Ora, lek biasa wae. Eleh. Masa ora entuk jajal? Entuk. Ah, iya, Dek. Kayak iku wah. Jajal meneh.
Wangi ini jian tenan. Nah, iki ya ketek cocok wangi ini kayak di ini, Mbak. Masa? Bukannya wangi wis dijajali kabeh, Lek. Ora ono njajal sithik kok. Alah kari aku malah. Wis ki, Mbak, dike, Mbak. Asih do iki. Alah, sesuk wae ya. Ayo wis, suwun. Waalaikumsalam. Yuhu. Apa, Lek? Apa ya? Rokok sing enak apa iki? Ayo biasa ane ah. Wis yo salah. Biasa lek. Yo iki. Rokoke. Wingi parfum sing tak nyiyarke ndi? Nang pojokan ning wingi kae, nek urung dituku wong. Masa iki? Ya jenengan ora tiliki tulisane merek apa. Tapi ambune beda. Yo berarti yo dituku wong. Wah, ya lu renek kangelan iki. Arep ngendi ta? Mau dijak nganu, Pak Tono lunga-lunga ape? Gua jak nang ndi mah ngajar ape dijak nang kanto apa jak nang ndi mau? Oh. Apa ora semangat tenan ketok e? Ora, yo biasane kan yo ngene iki, Lek. Jenengan ngono yo. Ayo entuk. Oh ya. Rasa butuh ngrutuk. Ora. Iki aja jalukku dilantuk. Entuk. Lah menurutmu sing wae sing ndi? Menurutku yo wangi kabeh wong parfum. Jal ya? Ya. Aneh rasane, ambune. Aneh piye? Oh, sendiri kita kan nyireh ora sing nyireh kok. Kayak cok. Waduh, iki sing ngendi iki? Ya sawalah. Kasih doi iki. Gak, iki rokok wae. Ora ono kok tak goleki. Jenengan iki niat tuku parfum apa ora? Lho, sik tak goleki ora ono kok dituku apane. Lah piye lho, kawit wingi. Jajali kok ora ono sing cocok jare iki sesuk kok gak. Jenenge tuku parfum kok dijajal, Mbak. Mosok anggere dituku tuku ora cocok kok piye nek. Aduh, aduh. Wis ki wae rokok wae lah. Ya sakin rasib doi. Ah, cocok jajalah ya. Iya, iku pas sakit sok sing suku lele. Ya aja. Lah duit e. Iya wis ya wis. Ya suwon. Nggih. Aja grudel. Ora. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan coba. Iya, mangga. Pindah. Tambah. Gila. Wes. Wes. Kira-kira apa ya? Wes. Jangan ya. Iya, Lek. Kegoroan rasanya orang rasa gatal, Gien. Lakim sih, Mek, Lek. Pacarnya gitu. Ikhlas ya, Cici ya. Ikhlas, insya Allah. Hei, rame gak? Alhamdulillah. Ini mang, masnya mang? Masnya di Donjo ya? Donjo. Berapa? Yes, 50 ribu. 50 ribu. Sembilan lah ya. Kerupuk ora? Ora. Mie. Gak sih, wae. 50 ribu ya? Oke. Okay. Aku juga permasi Cina mbak ya? Oke, monggo. Cina ya? Oke, Lek. Eh. Cek. Ikhlas. Ikhlas. Alhamdulillah berkah barokah Mbak ya. Oke, amin. Cici ya. Oke. Suwon. Semoga.
Thank you.